Walah. Ngopo kene lesu ngono apa? Ora cair kok. Kowe aja kece. Wong ora entuk saweran mbok guyu kowe. Ya, Mbok ora nesu-nesu lho, Mbah, Mbah. ora aku wong ayu ora bakal nesu aku. Oh, balik angkane mbok stroke. Lambene apik dijagi. Mulane aja jengkel bae. Ning yen ngucap hati-hati. Orang hidup dalam satu hari ora ketang sak detik ki ana kemanden. Omongmu yen pas sak detik ki mandi piye? Aku stroke sing kaya sing diomongke Mas Kangko sing mati kene piye? Ora ketal-ketil tok ngono kowe. Amin amin. Lah Pak Profesor Bambang ya sing lengkah lho. Oke, Prof. Prof, kula mboten angsal kupon lho, Prof. Prof Bambang. Nek piyai anu Pak Profesor ki lah saka ramane saka Purwokerto ya. Anu Purworejo. Aduh mentok ngebise kowe iki. Purworejo kok Purwokerto. Heeh. Upama disugata tarian cara Lengger Banyumasan piye? Cocok. Iki mumpung ana maranggono saka Cilacap. Cih, Prof Bambang ini anu ciri khas dari Purworejo ke barat. Heeh. Purworejo, Kebumen, Gombong, Purwokerto, Cilacap semuanya lengger ini keseniannya. Heeh. Lengger. Di sapa sing joget? Chandra. Chandra mawa. Ngene. Iya Chan. Chandra. Iki bocah ora tau nyoro watuk kok. Heeh. Karo mangan. Mangan wae. Anu ning arep kono, Nduk. Ya. Ning arep lah kuwi kono ganjel iki lho, ganjel. Wah, mugi. Wong wedok guyune kaya dasa muka. Nek ya dikancani Mas Gareng. Ya. Kancani Majurono. Ya tak kancani. Mbah. Wah, kowe iki masamu aku wis balik nama apa piye, Mbah? Sahur. Wah, lah iki gugahe kudu Graga Sukma iki. Oh, Kumpo Karno ya. Ayo. Kumpo Karno, tangi Kumpo Karno. Waduh, bablas. Artigo joget le, tigo joget wong ayu. Ya. Oh lah. Menenge lek turu to jebule. Kesuwe luwap ae bareng turu sepimen wah jebule micek wonge. Iki asli sik tak takoni. Takonano. Jenengmu sapa, Nduk? Chandrayu Waryani. Waria. Mikir sitok kaseren nek to kono. Oh, neng kok mau. Sik. Chandra Ayu Waryani. Lho lanang apa wedok kok Waria iki kowe? Cewek, Mbah. Kok Waria? Lah wong ngene jenenge Nyong Chandrayu Waryani. Seperti jenengan mau menamakan anaknya jenengan iku lho gabungan. Gabungan ramane karo biyunge Nyong. Kowe iki ngomong apa to jan iki? Kok nyang-nyong. Ora sik aslimu dhisik aslimu. Cilacap. Oh, Cilacap. Banyumas. Perek karo Purworejo ya, Pak. Mas. Wah iya. Oh. Wis, iki golek dolar Saya namanya Chandrayu Waryani. Ora tapi takon. Saya... Sing takon aku kok kowe jawabe Pak Bambang. Kok ya ora apa-apa. Anak Cilacap ikut membantu pertunjukan malam hari ini. Iya. Kowe ya kuliah ning isi. Kuliah, Mbah. Ora caturan. Lah Pakde lho, Pakde kok Mbah ketuan. Lah ampun perot-perotku. Lho lah jempolke pira wene? Kok ora kuliah ning isi. Kuliah nang isi. Wis lulus Dereng. semester pira? Semester akhir Mas Bambang. Wah iki jatuh ya Bang. Jatuh iki. Sesuk digawake LPG sak truk kowe. Tenan. Ini tandanya bahwa seniwati sekarang, presiden sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata atau ecek-ecek. Ternyata mereka S1 minimal. Ini mengangkat derajat presiden ya. Ibu Rini menika dosen lho, Mas. Dosen isi Surakarta. Dosen Pak Bambang no pojokan dosen. Nika masih nika S1 pojokan niki titianipun dalan.
Lah bojone jang, lah apa ora dititi? Ya tapi kan aja di. Ya ora sok kono sing niti aku kok. Dok. Sing ngendang anu ki Mas Niki Gareng. sing Sing ngendang ngendang ya niki dosen dosen. karawitan. Lho dosen Bapak. Niki dosen iki, kathah dosenipun. Di meneh sing dosen? Sing ngasto Sing siklun ngiter. apa siklun? Nyiter. Ngiter niku nggih Nggih. dosen. Terus niku sing ngendang jaipong nggih. Dosen. Nah, lek sing nyaron rambute gondrong niku maling. Terima. Iki lho, Mbah. Terima. Oh, kowe ta? Mburu Terima- Pupa. Terima kele. Terima. So tak goleke dalam Jepara ngono. Ayo saiki ketok. Dibawani sik cara Dibawani. Banyumasan. Bawani. Ah, Iya no, ora mung joget. Oh iya. Ora mung iso njoget ning ya iso nyuwara. Gimana? Pak Bambang. Ya. Maju kono. Ayo, geseken gen cair. Ayo. Oh, dasar kaki-kaki. Lho kok kaki-kaki ora gelem to ya cair kowe? Ya gelem sih. Lho. Oh, alah kowe iki. Pak Prof, kula mriku. Mboten sarung nggih. Ora, kowe lak wis kaya kotak amal kono. Nah, maju. Kaki-kaki. Yo padha. Oh, salaman dulu. Pak, dalu. Pak Bambang. Pak, ini yang punya Ya Pulau Allah. Nusa Kambangan ya ini, Pak. Iya. Kowe wis rumah tangga, Pak? Belum Pak Bambang. Lho umurmu pira? Hah? Umurmu pira kok? 23 tahun Mas Loh, Bambang. 23 ki wis pancene ngedu lho. Kok urung mbok duwi piye? Ya sebentar. Oh ya. Pak Bambang ya belum punya istri. Napa nggih? Iya, Pak Bambang masih sendiri. tuh? sendiri. Oh, nggih, Pak. Wah, Pak Bambang sing dipedhel lagi aku. Tekin cilik ditresnani biyung rama Iki kontra lho, sing dirayu Pak Bambang sing senenge Pak Suparji. Ngerjani Pak Bambang Pak Suparji asline. Ngerti kancane ora nikah-nikah digoleki jodoh sinden. dipun kendang. Lah apa li wae ya Allah. Berarti saking oh tahu. Oh nggih Purworejo kan deket sama Cilacap nggih Pak. Ya kayak kita lah dekat di hati. Nggih. Ya ampun Pak Bambang tahu loh kewar-kewer loh Mbak tadi. Mbuh. Ngerti ra ngerti aku ra mbok ciprati kok. Kewar-kewer dina bengi nyong di kudang. Mbah, Mas Bambang rogo-rogo, Mbah. Sepertinya mau ngapain ya, Mbah? Rogo-rogo sepertinya mau ngapain? Iya. Gatal kali. Diling-ling lanti sawang inyong nangis tulung ditambangi banyu masan. Terima kasih Mas Bambang. Mudah-mudahan panjang umur, sehat selalu, didekatkan jodohnya. Lho lah wong sing cedhak kowe ngono lho. Lah ya makanya didekatkan jodohnya. Amin Allahumma. Amin. Sing ukara keri mau piye? Lampani Banyumasan. Diparingi apa mau? Diparingi duit eketan. Aku ditumi
ora. Mboten niki Mbak, ini tidak ada bagian untuk mbah-mbah tua nggih, Mas. Enggak ada ya. Ini khusus untuk kita ibu-ibu sinden. Nggih, matur nuwun Mas Bambang. Kula mriku nggih. Oh, titenono dadi godhong moh nyuwek dadi banyu moh cewok. Nyamuk. Titenono kowe. Uripo dhewe kono. Wong tua goleki dalan ora ciprati blas. Ini uang istri, Mbak. Lu uang lu. Kodratnya itu laki-laki tidak memegang uang. Yang memegang uang itu kaum wanita. Lah kowe kok ngelokke aku Pak Bambang nggih bol akeh banget lho mau. Kuwi nyekel Ya kan duit. karena belum punya wanita. Lanjutkan kan pun. Lah aku ora nggodhet dan kenakalan kondi. Mulane kaya Mas Bambang ora nakal ngono lho, Mbah. Diparingi dik, Nggih. dimanfaatke sing apik. Nggih. Jogete sing apik. Siap. Kekiter yen perlu losor ora masalah. Aduh. Kuwi nyinden kok kosot. Wong ora nemen-nemen malah. Kuwi ora lengger kuwi carane blek. Ayo, Mas Gareng, Nun, jenengan pikantuk salam saking saking kepundhun kula ingkang mapan wonten Kertasana. sinten? Rama Widodo. Nggih, Rama. Nggih, Mas Kangko salam kagem Mas Gareng Semarang saking Rama Widodo. Niku katut apa ora? Salam tok ora dijak. Lek dibel tanggal 14. Nggih, nggih nego dawuh. Nggih, ya. Monggo. Ya. Sekarang ya, Mbah? Oke, sesuk wis ora wayangan kok ya. Kok kan nembang karo nembang. Hah? Karo nembang. Juga dewek nembang dewek kowe. Ya ora apa-apa, bisa apa ora? Ya ya. Ya cikus lah. Saraki-aki. Aki-aki. Aku wis ora aki-aki, aku nganggo baterai kok. Aki. Walah, Ngopo kene lesu ngono apa? ora cair kok. Kowe aja kece. Wong ora entuk saweran mbok guyu kowe. Ya, Mbok ora nusu-nusu lho, Mbah, Mbah. ora aku wong ayu ora bakal nesu aku. Oh, balik angkane box truk. Lambene apik jagi. Mulane aja jengkel bae. Ning yen ngucap hati-hati. Orang hidup dalam satu hari ora kita sak detik ki ana kemanden. Omongmu yen pas sak detik ki mandi piye? Aku setruk kaya sing diomongke Mas Kangko sing mati kene piye? Ora ketal-ketil tok ngono kowe. Amin amin. Mangsaku wah kuwi kan berdua ki balungan kok gondrong kabeh. Ya nggih. Cah gaul kok ambak menggeluti seni tradisional ning moderne ora ditinggal. Betul. Ya, Lengger Banyumasan. Oke. Chandra Ayu Waryani. Yuk, oke yuk dados.
Undangannya mana untuk anak wedok? Wah, gawe marme. Ya iki digawa ki. Kene mee gawa, kene mee. Ah, niki